Halo, Gus. Piye kabare? Halo Dit, iya Dit, saka ngendi? Kowe ngopo ning kono dhewean? Karo sapa? Ora karo sapa-sapa. Mrene lho, nunggu kene karo aku. Oh iya Gus, apa kowe wis nggarap PR basa Jawa? PR. PR sing endi? Nggawe geguritan nganggo basa Jawa. Sing PR saka Pak Heri kuwi. Alah iya aku lali. Wis ngene wae, mengko sore kowe mara ning omahku. Mengko nggarap PR bareng-bareng, piye? Wah, ide bagus kuwi. Ya, mengko sore aku tak ning omahmu. Assalamualaikum, Bu. Apa iki bener omahe Agus? Waalaikumsalam. Iya bener iki omahe Agus. Arep ketemu karo Agus po. Aguse apa ana ning omah, Bu? Agus e kae ning jero lagi nggarap PR basa Jawa jarene. Mlebu wae. PR basa Jawa kok angel temen yo. Gawe geguritan ora mudeng. Ah, mending golek ning gone Mbah Google wae lah. Mosok ya arep konangan karo Pak Heri. Piye, Gus? Wis rampung garape PR basa Jawa? Durung iki Dit. Aku ya isih golek ning Google. Nah, mengko nak konangan karo Pak Heri kepriye jajal? Nah, kuwi aku ya mikire kaya ngono. Wis ngene wae, tetep golek ning Google, tapi mengko dikembangke dhewe karo pemikirane awake dhewe. Wah, ide bagus kuwi. Jajal aku tak golek geguritan ning gone Mbah Google. Mbok menawa ketemu sing pas. Piye le? PR basa Jawane wis rampung digarap. Durung rampung, Bu. PR angel ora mudeng-mudeng. Mau ta wis golek geguritan ning Google, Bu. Nanging jare Pak Heri ora entuk yen padha karo Google. Ya bener kuwi omongane gurumu. Nggarap PR kudu saka pemikirane dhewe. Ora kena nyonto utawa jiplak karo karyane wong liya. Kuwi jenenge plagiat. Iya, Bu. Iki yo arep gawe geguritan meneh sing ngasil pemikiranku dhewe. Nah, ngono kuwi nembe jempolan. Oh iya le, kowe mau wis mangan apa durung? Aku durung mangan, Bu. Sampean wis mangan apa durung? Aku mau wis mangan karo bapakmu. Wis, kono ndang mangan dhisik. Engko nak telat mangane malah dadi penyakit.